Anggerang Sang Wiramanya karya Sukendriya nalikane roe jalu Aum mangawi ginam hastu nomo sidam sidaratu tewas hastu Aum mangawi ginam hastu nomo sidam mugi rahayu sagung dumadi Surabdata pitana lenggih negari pundi ingkang kaeka adidasa purwa eka marang sawijadi linuwih dasa 10 purwa marang witan tegese senadyan kathah titah dewa ingkang kasongan ing akasa sinangga ing pratiwi kaabet ing samudra laya kathah ingkang sami hanggana raras nanging datan kadya ing kayangan Junggring Saloka ya kayangan papar ya warna ingkang pinangka dadya bukaning kandha awit kayangan Suraya ingkang pinangka dadya bukaning kandha awit ing mangke kinarya pangruwating Sengkala Kyai Dalang Sanggabana ya dalang sejati kang keparing ambabaraken lakon Murwakala dasar kayuwangan Junggirik Kalesa dumadi kang sarwa cipta pramila ajeng muka kalmonto pating gebyar pating calorot pindha sarta ingkang Sang Hyang Pradangapati kang hanelai dasar kayuwangan Junggiring Saloka ing kono winangun ingkang sinebat Bale Marcukundha Manik ingkang kinarya dadya papan sambung raos miya papan parepataning para Jawata ing Suralaya Bale Marcukundha Manik dumadi saka kayu-kayu kang wingit jati Ndanalaya jati rokeh lan sapanunggalane mangku alun-alun ingkang sinebut masar ingkang dadya papan panengganing para yitma ingkang sampun kepareng seda hangrumiyine anengga ing dinten pangisapan Bale Marcukundha Manik nengenake kasuwargan ngiringke neraka jahanam jroning ora masar ing kono ana tetuwan mandira gungsa kembaran ing kono ginantungan dadung kang gedhe sak glugu-glugu kinarya haniksa yitmane para manungsa kang nandhang dosa tan kena ning ngapura sinten to ingkang kepareng angrengganing kayangan Junggiring Saloka. Ah punika tetungguling para Jawata
ingkang wenang amurba datan kena pinurba wenang hamasisa tan kena pinisasa ingkang awisik Sang Hyang Bathara Guru ya Sang Hyang Bathara Manikmaya ya Sang Hyang Bathara Jagat Pratingkah ya Sang Hyang Randuwanda ya Sang Hyang Caturbuja ya Sang Hyang Nilakanta ya Sang Hyang Mayat Miring asma kinarya jaba jeneng mangkukarep tegese Sang Hyang Bathara Guru dadi ya guruning para Jawata Bathara Nilakanta labet belang janggane Caturbuja kasinungan asta sekawan Sang Hyang Mayat Miring awit apus ampeyanira ingkang kiring pramila Sang Hyang Jagat Girinata Karamunta tetindakan aniti priksa dhateng jagat Triloka amung tansah anitih lembandini nalika samana Sang Hyang Bathara Guru ndanira lenggah wonten ing bale Marcukunda manik mung tansah tebah-tebah jaja awit ngraosaken dhateng katentemaning para Jawata ingkang tansah goleh kayangan katemping gara-gara datan kenane mendha mung tansah kepala ndadra datan kena den saranani mboten namung kayuwangan Surala senadyan ta pagebluk ing ngarca pada kathah ingkang sinandhang dening para kawula dasih para kawula sami angudarasa iki salahe sapa Sang Bathara Guru saya putek jroning penggalih pramila hanimbali dhateng paran para ing kadewatan ingkang awiwisik Sang Hyang Kaneka Putra ya Pukulun Bathara Narada ingkang pinangka dadi mbat-mbataning kayuwangan tan kantun sibanipun putra Pukulun Bathara Guru Jawata ing Salindra Bawana ingkang awiwisik Sang Hyang Bathara Indra ya Sang Hyang Bathara Sakra semunin sampun keparing dangun denira lenggan wonten sakmadyaning bale Marcukunda manik sami mawantu-wantu dhateng dawuh pangandikan Sang Pukulun Bathara Guru mangkono pangudas malaning driya yen to kawijining lisan Pandhita kinarya wangsit pindha kumbang adap sari sarating pandang sumuluh hamadangi jroning pasareyan ramu kalingan hangrangan
sang Dyah manahan kong sumungkem guling Hung wilahing mangawi genam Hastunama sidam Kakang Narada sampun kepareng suwan ngabyantara ulun Kakang Narada sami wilujeng kepareng ripaduka nungsung pamarta Kakang Kaneka Putra ladala kala laluan wilujeng pisuwaran kula wonten ngarsa paduka Adi Guru tan sanes kula ngaturaken sumungkeming pangabekti winantu kunjuk sahandaping pepada paduka Adi Guru Kakang Narada jeneng ulun tan sembodo nampi bekti paduka Kakang awit Kakang Narada punika sesembahanipun para Jawata ladala sinaosa mekaten menika namung kagem sambung lan rapetipun Adi Guru inggih nanging dawahing sesami-sami mugi kasakecakaken anggen jengandika pinara lenggah ladala mboten kirang prayogi sowan kula wonten ngarsa paduka Adi Guru anggen sowan wonten ngarsa paduka menika prasasat kula menika lelenggan piyambak wonten ing Kahyangan Sudra Pauda-uda pramila tembungipun para pinter sura jonggire kalesa kalian Sudra Pauda-uda menika pindha godhong suruh lan kurepe senadyan to kalamun to dinuluse jerupane nanging kalamun to ginigit tunggal rasane Adi Guru Kakang Narada inggih Kaki Hendra kepenak langgone ora ngadhep ana ngarsa ulun Kaki Hendra jeneng ulun kepareng imbal pangandikan kelawan Wakira ing Sudra Pauda-uda kawula nuwun inggih Kanjeng Rama pikulun suwanipun ingkang putra ing Salendra Bawana kalih sing sambe kala kula ngaturaken pasegan para krami winantu kunjuk sahandaping pepada paduka iya Kaki Hendra ulun tampa pangestu ulun diage tampan ana kula dahat katedha kalingga murda kapetekna wonten ing pranaja ndadosaken cimat paripe wangsul dhateng Kakang Narada nggih wonten dawuh punapa Adi Guru Kakang Narada sampun pirsa piyambak sampun andhenangi piyambak bilih Kayuwangan Suralaya wekdal sak mangke punika kathah gara-gara ingkang nempuh dhateng Kahyangan Suralaya geger kang para widodara widodari Hapsara Hapsari polahe padha pindha gabah den interi senadyan to pukulan monto bugo kumitir petite hangakak tutuke mung saka wonten ingkang gara-gara mula Kakang Narada ingkang pinangka dadi sesepuh ing Kahyangan gara-gara ingkang mapan wonten Kahyangan punika menapa dipun sababaken ngarcapada punika wonten kayu ingkang mawa cahya menapa wonten sela ingkang kembar warna saha menapa wonten jalma manungsa ingkang salah bawanipun menawi tetel mekaten Kakang Narada keparing tumurun ing arcapada hanyendal mayang kang kayu mawa cahya kinarya gantining saka guruning Bale Marjukunda Manik kalamun to ngarcapada watu kang kembar warna kinares dadya ompak ing Bale Marjukunda Manik Kakang ladala Adi Guru sampun gumampil anggenipun dakwa dhateng tok sumberipun gara-gara lah kados pundi Kakang jeneng ulun punika pinangka Jawata guruning para Jawata sampun rumaos putek anggen kula menggalih menapa Kakang Narada wonten dinten punika boten kepareng ambabaraken ingkang dadosaken gara-gara ing Kahyangan miat langen kalangi wanagara panjamuntara pinon lera kagunang surem sorotetan padang kasoran pacang
paring purnaning gegono Bimohana ngujungan Solo menika ngaten Adi Guru kula tingali saking kaca pasaning para dewa ingkang dadosaken tok sumbering gara-gara menika ngarca padha mboten wonten kahanan ingkang aneh-aneh menika mboten katitik kula titip priksa saking kawaskitan kula para kawula ngaca padha menika sami sumanggem dhateng pakaryanipun piyambak-piyambak samna nindakaken anyembah saha memuji dhateng panguwasipun Gusti ing karo jagat. Nanging ingkang dadosaken gara-gara ing kayangan Suralaya punika Adi Guru, datan sanes putra paduka ingkang dumadi saking Kama Salah. Putra paduka ingkang dumadi saking Kama Salah do ing uni ingkang kawatanan abang-abang dudu dubang kompal-kompal dudu getih kimplah-kimplah dudu sempaling daging ingkang sakmangke sampun dewasa lan sampun panjenengan paringi kalungguhan wonten ing kayangan Usa Kambana sampun panjenengan paringi garwa triman Sang Betari Durga lan samangke sampun peputra Bajo Barat Jim Setan Pri Prayangan Demit lan sapanunggalanipun wedal samangke Bathara Kala muga tapa wonten madyaning ngrepat kepanasan tapa pepe wonten madyaning ngrepat kepanasan Kakang Narada mekaten inggih menapa ingkang dipun suwun kalian Bathara Kala kok ndadak tapa pepe wonten ngrepat kepanasan kiranganipun punapa kulaken putra dewa kula paringi garwa triman Betari Durga kula paringi kalungguhan wonten ing kayangan Usa Kambana ewa semanten dinten punika taksih kepareng muga apa pepe wonten madyaning ngrepat kepanasan lah inggih pramila mboten wonten katrangan ingkang gumathok menawi Bathara Kala menika mboten panjenengan timbali sowan mangayun Kaki Hendra nuwun wonten pangendika ngedhawuh Rama Pukulan mara sira metu njaba manjing marang repat kepanasan kantinen Kadang Gita Bathara Kala sowan ngabdian to inggih ngetutaken dawuh Kanjeng Rama Pukulan yaksa gora rupa reka giri-giri kenyolir prabata abang kawalagara manguwuh ing mungsuh aminta lawan manguwuh ing mungsuh aminta lawan Hangkala Ladra Mas Patik Raja Dewaku Bapak Guru nimbali aku eneng apa? Nimbali aku nggonku tapa pepe ana madyaning ngrepat kepanasan eneng apa, Bapak? Adi Guru, Kakang Narada kados pundi menika ingkang putrapun Bathara Kala? Sampun kalarapaken wonten ngarsa paduka Adi Guru dening Kaki Hendra. Iya, Kakang Narada jeling ulun kang kepareng murba marang Sang Hyang Kala. Bathara Kala, piye Bapak Guru? Ana wigati apa lan jeneng kita? Duwe penyuwun apa dene kita tapa pepe ana madyaning ngrepat kepanasan? Nggonira tapa pepe ana madyaning ngrepat kepanasan gawe geger lan gawe gara-gara ning kayangan.
Ngene Bapak Guru. Nggonku tapa jroning ngrepat kepanasan iki sakjane aku kira nunggu marang keputusane Bapak Guru. Wiwit jaman semono nganti jaman semene durung ana keputusan sapa sing dadi panganku. Pi aku mung bakal nggenahake lan njlentrehake jaman semono Bapak Guru gelem ngaku aku dadi putraning Pukulun Bathara Guru lan aku diparing sandang lan pangan. Nanging enggo saprene aku durung bisa nyatakake pangan sing kok dawuhake marang aku Bapa. Mulgake Bapa Guru balenono meneh sing kanthi trewaca sing dadi pangane Bathara Kala kuwi apa? Bathara Kala piye? Sira iku senadyan ta sebutaning Bathara ingkang sinandhang dening dewa, nanging kita iku dewa salah mangsa. Lire manganira dudu kaya dewa saklumrahe, ngombenira dudu kaya dewa saklumrahe. Lah terus manganku apa? Manganmu sing dadi panganmu jroning kitab Primboning Pangruwatan sing dadi pangane Bathara Kala kuwi wong sing mala Sukerta. Wong sing mala Sukerta. Iya. Wong sing mala Sukerta ki sing kepiye? Wong sing mala Sukerta iku wong sing dialairake karo ibune mung siji ora duwe tunggal. Becik lanang, becik wadon kuwi jenenge untang-anting. Ngono. Iya. Terus bocah sing dilairake ibune mung loro, wadon kabeh jenenge Kembang Sepasang. Kuwi bocah mala Sukerta ya dadi pangane Bathara Kala. Bocah siji becik lanang, becik wadon jenenge untang-anting dadi pangane Kala. Iya. Terus bocah loro wadon lan lanang jenenge Kedhini Kedana. Lan sabanjure kalamun lanange sing tuwa jenenge Kedana Kedhini. Anak telu lanang ana tengah jenenge Pancuran Kapit Sendang. Telu wadone ana tengah jenenge Sendang Kapit Pancuran. Kuwi bocah mala Sukerta dadi pangane Bathara Kala. Iya. Banjur anak telu wadon kabeh jenenge Kembang Telon. Kuwi ya mala Sukerta dadi pangane Bathara Kala. Anak telu lanang kabeh jenenge Gotong Mayit. Kuwi ya pangane Bathara Kala. 5 wadon jenenge Saramba, 5 lanang jeneng Pandhawa kuwi dadi pangane Bathara Kala. Karo bocah Tunabapa kuwi ya pangane Bathara Kala. Tunabapa iki. Tunabapa kuwi bocah lair ora genah bapake kuwi dadi pangane Bathara Kala. Oh ngono iya. Yen dipetung kabeh ana 64 werna cacahe. Wah. Manganku menungso 64 werna cacah. Iya. Nanging Bathara Kala sing dipangan Bathara Kala kuwi dudu badan wadake, dudu glegere manungsa. Gandeng jeneng sira iku dewaning Sengkala sing kok rusuhi bocah mala Sukerta kuwi siji guna kayane, loro keslametane, telu rejekine. Ngono. Dadi panganku akeh bocah siji mbah lanang mbah wadon ngontang-anting, loro lanang kabeh Gregeg Lawan, wadon kabeh Kembang Sepasang, Kedana Kedhini Kedhini Kedana, Sendang Kapit Pancuran lan Pancuran Kapit Sendang lan sapanunggale. Iya, Bathara Kala nanging sumurupa kuwi aja sira waton manganno nganggo waton. Mangan nganggo waton piye? Sing netepake dadi panganmu bocah mala Sukerta kuwi manut kitab Primboning Pangruwatan. Nanging Primboning Pangruwatan nyebutake bocah mala Sukerta kuwi ora kena dirusui, ora kena digodha lan rencana dening Bathara Kala yen wis disaringati cara budaya kejawen sing dijenengake Murwakala. Yen wis diruwat wis piye? Yen wis diruwat kuwi nek duwe anak mala Sukerta
kuwi ditanggapke wayang dalange dalang keturunan sing diarani dalang sejati lakone Murwakala kuwi jenenge ruwatan. Wah ngono nek bocah wis diruwat kuwi Bathara Kala ora kena nyenggol, ora kena ngrusui guna kayane, ora kena ngrusui kebagas warasane, ora kena ngrusui rezekine. Kalamun to Bathara Kala nekat wani ngurusui bocah kang wis diruwat, kowe bakal nampa walat bali saka asal mulamu dadi kama wurung. Piye? Wah, ya ora gelem Bapak Guru. Dadi kama wurung ki ora penak. Penake dadi kama dadi kaya ngene iki iso mangan, iso ngombe, iso nyawang barang sing becik. Wis cetha apa durung? Wis. Kowe mau sing dadi panganku ning nek wis diruwat aku ora entuk ngrusuhi, aku ora entuk nyilakake. Iya pancen ngono. Yen kowe nekat lan rajang pepali bakal nampa walat bali dadi kama wurung. Walah dalah. Ya Bapak Guru, aku tak ngestokke dawuhmu. Tak goleki bocah Mala Sukerta sing wis nganti-ngancik dewasa kok ora diruwat. Tak pangane, tak rusuhane penguripane saben dinane. Ning ewadene gelem ngenengake ruwatan. Paring weruh marang aku, ndedonga marang aku malah dongake dadi wong sing pinunjul. Iya, ngono kala. Karo meneh mau Bapak Guru, bocah tuna bapa. Lair sing ora gendah bapake kuwi dadi panganku. Iya, ngono kala. Karo aku krungu tembang rawat-rawat Bapak Guru. Dina iki ana ing dukun Jambanan sing klebu laladan Singapadu. Bapak Suryanti Burubini duwe putra loro. Wadon kelawan lanang jenenge Sang Dyayu, Ika Dewi Merhaningsih lan Bagus Muhammad Adi Nugroho. Kuwi bocah kedini kedono. Tak paranane, tak pangane karo goleki bocah tuna bapa ndi sing jenenge bocah tuna bapa. Pripun Adi Guru? Kirang trep, kirang pas. Yata lauta sakehing godha yen amutusa guru kula Sang Sri. Wah talah. Ora kencang Pak Papong Waludaya ditegur wong. Gedhe kali ngidul miline. Jebul ana ing kene papane Adi Guru. Kakang Narada wonten pangendika ngedhawuh. Kula mboten cocok lan kula mboten rumaja kaliyan dawuh pangandika paduka. Anggen panjenengan paring pangan dhateng putra panjenengan pun Bathara Kala. Lah pangane akeh men. Donya menika sampun dipun atur dening pamarentah. Wong duwe anak mung kudu loro. Kamu kan anak loro, becik lanang, becik wadon. Becik lanang wadon. Niku miturut kitab Primbaning Pangruwatan ugi panganing Bathara Kala. Kakang Narada pripun? Lah ning upami ngaten Kakang ingkang dipun wastani ruwatan menika ragatipun sepinten. Mboten sepintena menika kanggem sarana mbirat sukertanipun lare. Oh ngaten. Inggih. Kados dening agami. Menawi ngrembak ruwatan sampun ngantos ngrembak agami menika mboten gathuk. Agami menika sampun ngandharaken kagungan putra kalamun to kakung dipun ngakekoi nyemblih menda kalih putri nyemblih menda setunggal menika katetepaning agami.
Nggih. Lah, ingkang boten kula cocoki malih lare tuna bapa. Lare tuna bapa menika lare yatim tadi Guru. Nek lare ingkang boten kagungan bapa lan ibu yatim, yatune boten kagungan bapa menika yatim. Ingkang mongko agami sampun nganjuraken kaya aja ngaku wong Islam, kaya aja ngaku ulama nek urung iso ngopeni bocah yatim. Lah bocah yatim kok panjenengan yen mangan Bathara Kala niku sampeyan niku dewa pripun cobi? Bocah yatim niku kudu didewasake, kudu dipinterke, kudu dibalekke niku. Kersanipun Kakang Narada kula badhe ngirangi pangane Bathara Kala. Sak mampu kula. Sak dewasa kula badhe ngirangi pangane Bathara Kala. Mangsa borong Kakang nanging sampun ndadosake dardah Kakang. Bayu. Mandek sik ya Bayu. Yaksa rupa reka kiri-kiri geng nyolir prabata habang kawalagar pukulun Bathara Narada. Pukulun Bathara Narada mrepeki marang putramun Arga Maruta pun Bathara Bayu ning apa? Ngene nggih Bayu. Aku kuwi lagi ora cocok karo pengendikaning Pukulun Bathara Guru. Yen sing maringi pangan marang Bathara Kala iki wujude wong. Wujude wong. Wong piye? Wong sing mala Sukerta. Wong sing mala Sukerta ki piye? Upamane ya sing siji, loro, kedono kedini, untang-anting, kembang sepasang, sendang kapit panturan, tuna bapa. Karo nek wong nyinden diandhek ra tau teka, kuwi ya wong Malasukerta. Teka kawanen barang iki ya wong Sengkala. Ngono. Iya. Mula aku sing tak belani bocah tuna bapa iki mau. Bocah tuna bapa iki mau tegesé nak bocah yatim to Bayu. Iya. Bocah yatim iki kudu didewasake kok malah dipakake Bathara Kala. Bayu, ana apa Pukulun? Lukara busana kadewatan ngrasuka busana kasatriyan. Wis piye caramu Bathara Kala alang-alang ngono nggone bakal mangan bocah tuna bapa? Iya. Pamit Pukulun. Sing ati-ati nggih, Bayu.
adalah gujleng iblis lanat. Padha kegojekan. Ana bocah nom. Bocah nom-noman cukurane nyepak. Brengose tukul sithik-sithik. Pawakane kuning. Sopo kowe, ha? Kowe takon marang aku. Iya. Aku takon kelawan kowe. Takon marang aku jenengku Jaka Tunabapa. Piye? Tunabapa. Tunabapa? Iya. Kowe sapa? Aku Sang Hyang Bathara Kala Dewaning Sengkala. Sang Hyang Bathara Kala Dewaning Sengkala nyandhet lakuning Tunabapa ning apa? Ora ngira nek jenengmu Tunabapa. Ning sakjatine aku ya goleki sing jeneng Tunabapa kuwi bocah Mala Sukerta. Kudu dadi pangane Bathara Kala. Yen ngono aku arep kok pangan. Iya. Merga kowe bocah Mala Sukerta. Ora ngomongake kowe dhewe mengko aku bakal goleki bocah Kedini Kedana. Ana jambanan kono perlune mangan kowe dhisik ben wareg. Bisa mangan Tunabapa wareg selawase gagrag limpamu ha. Wah, hut.
basa imen mula putil. Iya. Bocah tuna bapa. Bocah tuna bapa sektine tanpa timbang. Apa pukulun Bathara Guru kuwi ngeloro pake aku. Sengkala bathok. Tuna bapa ora kepangan. Nggih. Goleki bocah kedhini kedono ning dukuh jambanane. Wah! Ah! Weh, piye ngger Bayu? Piye ngger? Bathara Bayu. Pukulun Bathara Kala wis ora mampu lan sembodo nandingi marang aku. Mlayu gendring. Sumbar arep goleki bocah kedhine kedono. Putrane Bapak Suryanto lan Ibu Rubi ning dukuh Jamban. Lah, kuwi rak mung golek dadakan, ya. Kowe bali marang Arga Maruta. Ngrasuk busana Kadiwatan. Aku tak dadi atur nyang bapakmu Adiru. Wah. Kakang Narada semunipun kados binujung dening sato kewan wonten kawigatos ingkang kados pundi sampun lega manah kula Adigur sampun lega manah kula mboten ketang kados menapa kula lumantar pukulun Bathara Bayu sampun saged ngendhaken kala anggen badhe mangsa dhateng lare tuna bapa ingkang baken menika Adigur ning Bathara Kala wedal sampeyan sesumbar kados pundi ora iso mangan bocah tuna bapa ora apa-apa bengi iki diwangeni ora nganti tekan jam 11 kudu bisa mangan bocah Malasukerta sing diarani bocah kedhini kedono inggih punika putranipun Bapak Suryanto lan Ibu Rubini wonten dukuh Jambanan oh ngaten Kakang inggih supados mboten kecalan lacak supados boten kawon rumiyin Kakang. Kakang Narada panjenengan timbali Bathara Wisnu lan Bathara Kuwera ulun dandani dadiya dalang sejati kinarya ngruwat lan Murwakala bocah kedhini kedono putranipun Bapak Suryanto lan Ibu Rubini sampun ngantos karumiyinan Bathara Kala. Wah inggih Adi Guru. Weh Wisnu lan Kuwera. Jeneng kita tinimbalan dari pukulun Bathara Guru. Nonton pengendika dawuh pukulun. Wonten pengendika dawuh ulun Si Wisnu kowe dandana cara dalang Bathara Kuwera kowe dandana cara panjak kawula nuwun inggih ngestang dawuh kawula nuwun inggih ngestang dawuh Yata laruta sakehing godha yen tan hamutusa guru kula Sang Sri wonten pangandika ngedhawuh Rama Bukul nimbali ingkang putra ing Untara Segara pun Bathara Wisnu ingkang kinarya berdandan cara dalang wonten pangandika ngedhawuh lun nimbali kula pun Bathara Kuwera dewaning kasugihan kinarya berdandan cara niaga
Wisnu lan Kuwira wonten pangandika dawuh sira ingsun dawuh nyandang cara dalang sira ulun tetepake dadi dalang sejati ya dalang Kandabana ya dalang Sanggabana sira Bathara Kuwira ulun tetepake dadi panjake dalang sejati jenenge panjak kalungkungan. Nggih. Lun kula panjak kalungkungan. Lan kewajiban kula punapa pukulun. Sira dalang sejati, wajib pira dadi dalang ruwat. Kula dados dalang ruwat. Iya. Sinadyan lo isih nom ora dadi boyong apa nanging wis ditetepake ana primboning pangruwatan sing bisa ngudari reruwet sing bisa ngilangi sukertaning bocah Mala Sukerta kuwi mung dalang sejati ya dalang turunaning dalang. Iya. Lah kula matur. Nek dalang-dalang niku sanes dalang sejati sanes turun dalang napa mboten kenging ngruwat pukulun. Iku mung duga kira sing dawuhi. Ibarat ulun dawuh marang jeneng kita bakal nggawe omah saka kayu. Sing gawe tukang karo sing ora nggawe iki, sing gawe iki ora tukang kira-kira piye? Oh, ngaten. Ih. Pukulun istakaken dawuh. Ngene dalang sejati lan Wisnu. Sira ulun kalungi kalung caraka walik. Kalung caraka walik. Iya. Dayane jeneng kita bisa maca aksara Jawa sing mapan ana saranduning awake Bathara Kala. Kalung caraka walik. Iya. Lan ngene dalang sejati. Bathara Kala wis ulun ipat-ipat aja kumawani karo kalamunta sira mengko ketemu manungsa sing kulite ireng nganggo caraka walik iku yen ora sedulur tuwa ya bapakmu. Mekaten puli ya. Lan iki dina ulun dawuhi tumuruna ana ing Desa Medang Kamulyan. Tumuruna ing Desa Medang Kamulyan ya ing Dukuh Jambanan. Ing kono ana bocah Mala Sukerta. Wonten lare Mala Sukerta. Iya. Putrane Bapa Suryanto lan Ibu Rubini. Jenenge Sang Dyahayu Eka Dewi Merhaning Syih lan Bagus Muhammad Aji Nugroho. Iki maus Bathara Kala wis sumbar-sumbar diwangani ora nganti jam 11 bakal dipangan dening Bathara Kala. Nanging kalamunta bocah iku maus dimurwa kala dening dalang sejati, Bathara Kala ora bakal wani mangan. Tumurun marang Desa Medang Kamulyan Desa Jambanan ruwaten bocah iku mau nggih. Dalang sejati lan panjak kalungkungan. Oh iya, pukulun. Kalau pukulun. Kakang Narada, luwun kula. Jeneng ulun lan jeneng kita pinangka jawataning para kawula kang kudu ngawat-awati lan bisa gatentrem ngarcapada. Sing praitna Kakang Narada lan jeneng ulun bakal mirsani saka kayangan. Ya Adi Guru. Kyai Dalang Kyai Dalang panjenengan ngampiri kula. Panjenengan ngampiri kula niki wonten dawuh arep mayang Murwakala Kakang. Wonten pundi Kyai? Ana Desa Medang Kamulyan ya Desa Jambanan. Supados mboten sepaneng monggo jinemen ora kambang sagongan mawon. Menyura nggih penak. Sing nyinden sapa? Ha niku Wiwin niku.
Niku mun 8 taun mboten ketemu isih kaya ngoten niku. Iya. Tak rungokne kaya ngopo Kambang Slendro menyuramu Kakang. Ya Mas. Ingkang Baken mengke jam 11 tepat menika rampung nggih Kyai Dalang. Iya. Kakang Panjakalu. Mengke dalange ganti nom. Tekan esuk. Wong kabeh mau ora bayaran. Iso nanggap dalange loro. Iya. Ya dibogong suwuk Kakang. Oh yeah, ayo, ayo, Kakang Panjak kalumpungan aja kesuwen enggal lumaku marang desa Medang Kamulyan. Ya para dem setan pripayangan apa Bu eneng apa Bu apa Bu
Apa tuh? Sigra kang bala tuminga kacampa samya ngedali leret-leret wileting kada dahiwan kung manguncang niti benjang sang ajin mijil anak-anakku ngger baju barat para jim setan priwayangan sing manggon ana wit-wit angkir sing manggon ana tur prapatan aku Banaspati sing manggon ana etan kono Bu aku jem klenthing mungil gawane Wiwin Bu Bat-bat kowe kok kenal karo Wiwin biyen kanca sekolah buke aku iya Bu bat-bat dong apa kowe aku luwe Bu aku ya luwe Bu kowe ngerti mangane bangsa demit jim setan pripayangan iki mung sak pawehe menungsa nek menungsa kuwi eling nyang para lelembut mesti menehi upamane ngeterke manten lewat kretek ing kono ngekeki bakal kuwi panganmu nek ing kono padha mbabar wiji sejati tandur ana tengah sawah nggawa sajen kuwi panganmu saiki do ora percaya kok Bu saiki do ora percaya mula pari pira wae entek ngalas entek ngomah iya iki bapakmu nyang kayangan goleke pangan kowe bapakmu Bathara Kala nyang kayangan goleke pangan kowe entel ana nyang omahmu dhewe enggak adikku bocah Bagus Muhammad Aji Nugroho apa Mbak Yu Mbak Yuika apa le aku pirang-pirang dino awakku ora kepenak mung tansah rumba-rumbu tobat adikku lanang bocah Bagus awake dhewe diputrake dening Rama lan Ibu nanging dikodratake mung loro aku lan si Adi iki bocah Kedini lan Kedana jare Malasukerta jare dadi pangane Bathara Kala kok waduh Mbak Yu piye nek aku dipangan Bathara Kala aja sumelang ya Le manut syariat Jawa kitabing primbon pangruwatan nadyan kuwi mau bocah Ontang-anting bocah Kedini Kedana lan sapanunggalane nek wis ditanggapke wayang dalange dalang sejati lakon Murwakala kuwi jenenge ruwatan ngilangi Malasukertane awake dhewe mengko wis bebas saka pancening Bathara Kala ngono to Mbak Yu iya iki dina Kanjeng Rama lan Sibu bakal ngundang dalang sejati ngene ngakir ruwatan ayo bali ngadep marang Rama Ibu nggih. Ayo Mbak Yu. Pak Le, apa bune? Bato-bato, Pak. Rama aku sing teko. Iya ya nggih, Nduk. Rene yo. Aja padha gumsah.
lan aja padha goreh pamikirmu yen kowe dikondhangake bocah Mala Sukerta dadi pangane Bathakara. Kanthi iki bune lan anakku bocah loro Ika lan Muhammad Adi Nugroho. Bengi iki bakal tak saringati tak undangke dalang sejati. Bakal tak ruwat sengkala mungkin papan lopi mburi kene ya. Yahning talaga kadhi langit mambang tepas wulan sahu pamaneka lintang toya kusumayana sumawur lumrang kang sekar jolada kawula nuwun amit pasang kaliman tabik mugi tinebihna ing tawang-tawang dumawahing iladuni keparenga nderek pitepangan gladiwana punapa ngriki punika dalemipun Bapak Suryanto lan Ibu Rubini lan mriki nika ingkang kawastanan dusun Medang Kamulyan inggih dusun Jambanan. Dalah jagat Dewa Bathara. Kiai Dalang kula mboten supe mboten pangling paningal kula panjenengan Kiai Dalang sejati. Saking pertapan pring sewu inggih Bapak Suryanto. Inggih, mriki punika sujung kula. Kula menika Bapak Suryanto, menika semah kula Nyai Rubini, menika anak kula Ika Mahaniningsih lan Bagus Muhammad Aji Nugroho. Inggih. Leres dawuh pangandika paduka kula ingkang kedah nyaringati. Kula ingkang kedah nyaringati Hamurwakala putra panjenengan ingkang klebet kandangan lenggih kedini kedana. Iya Kiai Dalang. Punapa kula dipun keparengaken nderek pitaken sarana lan sesaji sampun jangkep. Insyaallah sampun jangkep. Menawi wonten kirangipun kula nyuwun pangapunten Kiai Dalang. Menawi wonten kirangipun kaanggep cekap kula nyuwun pangapunten. Kakang Panjak Kalungkungan. Wonten dawuh Kiai Dalang. Sajene telitinen. Kula telitine. Nggih, jare pitu. Bebek mentok pitik dara nggih enten. Nika panjang ilang pitu. Pun komplit. Wonten kirangipun para lelembut lan para jin setan ngriku pun diparingi redana kinarya mundhut wonten peken ageng pekene seluman. Inggih. Kiai Dalang sampun jangkep wekdal sawetahipun kula aturaken panjenengan. Bapak Suryanto lan Ibu Rubini. Kula namung sadrima ingkang kinarya angadani ingkang baken. Monggo panjenengan nderek nyenyi wonten ngarsanipun Gusti. Mugi menapa ingkang dados kersa paduka tansah eling marang purwaning dumadi.
Om mangawi kinam hastu mugi rahayu sagung dumadi. Om mangawi kinam hastu mugi rahayu sagung dumadi. Kanthi anebah Bantala kaping 3 angucap nyebut asmaning Gusti Kang Maha Kawasa. Kiai Dalang Sejati kepareng maos mantra luhur. Mantra pangruwatan ingkang sinebut mantra Janturwa Kalamur. Awigena mastuna sidhem kala awang-awang ana bumi langit nanging Sang Hyang Wisesa ingkang kocap sarta jumeneng samadhi satengahing jagat. Sang Hyang Wisesa mireng swara kadigenta sarta pinusti dadi telung perkara sak perkara dadi bumi langit. Rong perkara dadi teja lan cahya. Katigane manik maya mongko manik dadi papat. Mongko papat iku mung Bathara Guru kang pinangka dadya uger-ugere. Kang pinangka gegentining Sang Hyang Wisesa winenengan dadekake sining bumi. Sarta winisik saliring wewadi mongko saksirnaning Sang Hyang Wisesa Bathara Guru karya tetimbangan garwa Awasta Dewi Uma. Anunten ayoga para dewa 30 lan sak judune. Anunten bumi pisalan akasa Hyang Pramesti nunten amata dewa mawa sanga amrit jejeg ingkang bumi sarta gunung Jamurdipa. Waswarata anunten Bathara Guru yasa kayangan lan kasuwargan lan saisine mongko Sang Hyang Pramesti nyatakaken sejatining lanang lan wadon lan garwa Dewi Marata kirutan ketadahan mila wonten Bathara Kala Hyang Pramesti deduka mring garwa Dewi Uma mila wonten Bathara Durga judulan kala anunten Hyang Guru anitaken rejaki macapada medhang kamulyan mila Bathara Guru kala minggah mring Suralaya saputra garwa balani. Oh mangawi kenamastuna masidham Kiai Dalang Sejati nglajengaken maos mantra pangruwatan ingkang sinebut mantra sampurnaning pujuk hong wilahing prayoganira Sang Hyang aksara lawan pratiwi hamijil juganira Sang Hyang agilang-gilang ing siti binuwang ing samudra kumalembak-lembak ana daging dudu daging ana getih dudu getih murup mangarap-arap anekaken Prabowo ketuk lan lindu prahara lesus agung liliwalan geter-pater tanpantara murup ingkang kala rudra gumesang aning triloka ngumiwah Bathara Guru hong Hastunama Sidam hong mangawi ginam Hastunama Sidam Kiai Dalang Sejati maos mantra Santi Purwa hong wilahing dina aku Purwanira ing pustaka ginutuk ing pon Padmacakra yata pinangka sirahmu ginutuk ing Kurameyan yata kang dadi rambutmu ginutuk aning panlan yata kang pinangka bathukmu ginutuk ing rengas wastra yata kang dadi aslimu hong mangawi kenamastuna Sidam Kiai Dalang Sejati sampun Pramadya Wasana sampun kepareng amungkasindana maos mantra pangruwatan mangkon pangodar marang Indya enta kali dilelesan. Kula sadrimah anglampahi Pramadya Wasana sampun kepareng amungkasi Bapa Suryantana Ibu Rubini. Inggih Kiai Dalang lajeng dawuh pangendika paduka kados pundi? Sasampunipun rinuwat menika ingkang putra kekalih dipun siram jamasi.
supados kali sing sambikala bapa iya dalang ngesturaken dawuh lang sekar setaman ingkang cinemplungan handiga punika ing mangke kepareng ambang wonten denda dalan catur prapatan inggih menika sajak Bathara Kala ingkang kepareng rawuh nyuwun ruwat kalian kula bapa inggih Kyai Dalang kula ngestaken dawuh. Aku durung teka desa Medang Kamulyan ya desa ing Jambanan. Tekane ndata kok omahe Bapak Suryanto lan Ibu Rubini. Gelar wayang iki dalange kowe sapa? Aku dalang sejati ya dalang Sanggabuana. Wis kok tindake apa ana kene? Aku Murwakala lan ngurwat sengkalaning bocah Kedini Kedana, putrane Bapak Suryanto lan Ibu Rubini. Oh, lata. Kalah dhisik karo kowe dalang sejati. Kamangka aku diweling karo bapakku bocah Malasukerta ki nek wis diruwat ora kena nggodholan ngrencana malah kepara ndongaake. Sabab aku wis pinaringan bojo krami. Iya, pancen mengkono kala. Ngene dalang jati. Aku nadyan Bathara Kala kuwi ya duwe sengkala. Aku ya duwe kesel, aku ya duwe kliru. Aku diweling karo bapakku pukulun Bathara Guru. Kowe besok nek ketemu wong sing kulite ireng mulus nganggo kalung caraka walit. Kowe aja kumo-kumowani malah njaluk tulung. Kowe konen ngruwat kon maca aksara Jawa sing mapan ana awakku kene. Dalang jati, piye? Aku ora bakal nggodha ngrencana bocah Kedini Kedana iki. Nanging aku njaluk ruwat wacanen iki aksara Jawa sing ana bathuk sing ana telak sing ana dodolan ana sing kikir. Iya, yen pancen kowe mengkono ya ora beda lan kanca kancane elinga marang sing nyipta kowe. Wilahing mangawi kinam hastu nomo sidam mugi rahayu sagung dumadi kala aksara Jawa sing ana bathukmu kuwi unine aksara Jawa walik kang sepisan. Aksara Jawa walik kang sepisan unine piye dalang? Unine ngata bagama nyajadapa lawasata karacanaha kuwi aksara Jawa walik. Iya kuwi duwe daya duwe diwaca kaping 3 bisa luar saka panandang yen to sing maca iku mau duwe rasa susah bakal seneng yen sing maca iku mau wong geringen bakal waras. Kuwi aksara Jawa sing ana bathukku. Iya kala. Saiki sing ana telak aku tak mangap dalam sejati. Iya. Mangap tak wacane aksara Jawa sing ana telak. Aksara Jawa sing ana telakmu kuwi werdine mengkene. Sangkala lumirang sangkaning lara. Wisnu kena ing lara lungguh ing otot ngarepmu. Kang lara mulya dening Bathara Guru. Guru kena ing lara lungguh ing tutuk turune mlumah
lan saranduning awak kang lara mulya dening Sang Hyang Wenang. Sang Hyang Wenang tan kena ing lara maring Sang Hyang Tunggal. Kumpul panunggaling rasa tunggal lan jati tunggal lan rasa jati mulya saking kersaning Allah. Yo, kuwi aksara Jawa sing ana telak. Saiki aksara Jawa sing ana dadaku iki tegese piye? Aksara Jawa sing ana ndadamu kuwi jenenge aksara Jawa sastra pedhati. Tegese mengkene, hong wilahing sawedana durga kala. Sawedana Kertidara tumurun aku ing madya awor ring dewata muja aji sang Atawati amara jatha ajiku amaraja tawuwusku amaraja Jaramaya amarani rinumaya jasiraja para rasiya amidusa sadumiya amidara rodamiya kuwi aksara Jawa sing ana dadamu dalang sejati piye ana gegerku iki ya ana aksara Jawa wacanen coba iya aksara Jawa sing ana gigir kuwi tegese mengkini hong yogyanira Sang Hyang Pratiwi mijil kumala betari uma mijil saking limu-limu ing usap sariranira mijil Sang Hyang Kuseka hamijil ta Bathara Gagra saking balung kamulyana ana kang Bathara Metri saking otot kang amulanya mijil Sang Hyang Pritanjala kuwi aksara Jawa sing ana geger. Oh la bareng kok tegesi kabeh aksara Jawa sing mapan ana awakku. Rasane awakku seger sumya dalang sejati aku ngaturake gong panuwun. Wah, dalah ora nyono ora ngergiwa. Jebul bareng wis kok ruwat awakku seger sumya. Ya, aku trima ora bakal beda wong kedine kedono ning kene. Aku njaluk pamit. Kowe Murwakala ning kene sajen-sajenmu tak jaluk kabeh dalang jati. Aja. Sing jare pitu aja kok jaluk gawanen sajen prapasan panjang ilang pitu. Ya, tak bakake kabeh. Cekap semanten atur Murwakala saking Bapak Suryanto lan Ibu Rubini ingkang dipun Murwakala inggih Sang Genduk Ika Margani Ningsih lan Sang Bagus Aji Nugraha. Mugi tansah kinabulna Gusti lare kalih dadi lare ingkang pinunjul mulya donya lan akhirate.